Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ala nikmatillah salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Wonten pangarsanipun Bapak Kyai Usman Ali ingkang sedaya kawula mulyakaken. Wonten pangarsanipun Bapak Kyai Ashari ingkang kula mulyakaken. Wonten pangarsanipun Bapak Kyai Ahmad Musyazin ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya kiai ingkang boten waget kawula sebat setunggal boko setunggalipun ingkang tansah kawula mulyakaken. Linanggung Bapak Kepala Desa dalah sebab perangkatipun. Sedaya rencang-rencang kawula kepanitiaan grebeg agung rakai pikatan dan merti bumi desa Mudal. Sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Bapak Ibu sedaya para rawuh mugi-mugi kan tansah pun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sonten budika kita panjenengan sedaya tasih dipun paringi nikmat terang. Ngantos waget kita panjenengan sedaya setiap rangkaian acara saking awal dumuginipun sonten niki ngantos dumugi mangke dalu mugi-mugi tetep tasih dipun paringi tingkas wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganti pangajeng-ajeng kita panjenengan sedaya pun kolongaken umatipun ingkang badhe pun paringi syafaat binjang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken sepindah minangkani panitia ngaturaken matur nuwun ingkang kathah. Matur nuwun ingkang tanpa upami kagem sedaya warga masyarakat Desa Mudal tanpa terkecuali ingkang sampun paring pambiyantu dateng suksesipun acara grebeg dalah merti desa ngantos acaranipun terlaksana kanthi lancar boten binangih alangan setunggal punapa. Sedaya rencang-rencang panitia lumantar kawula dados tinalang aturipun kagem sedaya grup seni budaya ingkang sampun derek ngregengaken acara grebeg kalawingi saestu panitia penyelenggara dalah sedaya rencang-rencang khususipun pemerintahan Desa Mudal ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa upami. Sedaya rencang panitia khususipun kepemerintahan Desa Mudal boten waget bales punapa-punapa, boten waget paring punapa-punapa. Wagetipun inggih paring doa mugi-mugi sedaya ingkang sampun panjenengan lampahi kagem suksesipun acara punika pun dados akan amal ibadah panjenengan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Para bapak ibu sedaya ingkang kula mulyakaken, salajengipun mbok bilih kawula atas nama panitia telah minangkani pemerintah Desa Mudal wonten kalepatanipun antukipun paring panghormatan dhateng panjenengan sedaya. Wonten kalepatan telah kekiranganipun antukipun nglaksanakaken tugas nyuksesaken acara punika kawula nyuwun agunging samudra pangeksami. Nyuwun tambah doanipun mugi-mugi acara grebeg tahun 2018 atau grebeg yang kedua punika mugi-mugi waget tambah manfaat manfaat kagem sedaya warga masyarakat Mudal. Amin Allahumma amin. Saking kalau cekap semanten bilih atur awal akhir kata kekirangan soho kalabatanipun yun agungin sesamudra pangeksami. Kalau akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.